Eneng pengeram-ngeram opo, jagat bakal digelar piye, saman bakal ngerti piye, ing kono saman ora heran. Mula lamun iki engko eneng pengeram-ngeram bongkar tatanan, ing kono kowe kudu ati-ati, sebab menungso padha goleki kahowo-howone piye, cara ilmune piye, cara dungane opo, kok iso kaya ngono. Lah kuwi engko bakal kebuka, nek wis kebuka aku ora iso ndudono sing aneh-aneh mergo ana sing maha wujud dhewe sing natakno. Terus anu Pak Cito, terus kata tiang nopo, terus sampun kepanggi kali Gusti, terus enten enggak, oh kaya lo wong makrifat, ya. Tapi dudungo kersane sakit ini segera sembuh kita sih dereng nopo nopo, nah berarti kan buatan jaminan ya sini tiang sampun kepanggi kali Gusti terus sakit. Ngeten diturutin mboten jaminan nggih. Ora jaminan. Sambung iki mau guyonane ngene, wiwawite, wiwi dawa wite. Yen les bodonge, talas kuwi ombo godonge, karwa pete jekar dawa tipete, ya. Rak biar blarak kuwi ambyar, jang dilem bajangan dadi pelem. Tapi iku kiasan kanggo wong laku wujud kasunyatan. Iku nuduhno nek menungso urip, kowe kudu ngerti woh-wohane dhisik. Cangkemem dhisik kuwi sing ngomong kuwi lho sapa sing ngancani tembunge kuwi sapa dhisik. Bukakane iki ngono jatine dulur. Mulane diarani wi woh-wohane ndakno titikane wujudem dhewe. Hati-hati dulur, iki wis akeh sing padha tumeka tatanan-tatanan iki. Mulakno nek ana wong padha ngomong. Sejatine menungso kuwi ora ana. Lakune menungso iki sing maha kuwasa, kang kuwasa nguwasani dewi, ing kono kita iki dibukakno ning akeh menungso sing ora gelem nata. Mula tondo tandane ndakno duduhe tatanan, duduhe menungso urip kuduwane ngadepi ucap-ucapane dhewe, lamun tondo tandane ndakno wujud, ing kene sampean kudu ketemu sapa to sampean sing sejati. Mula sampean sing sejati golek ana ucapane dhisik. Iki lho sing paling penting. Aku kok iso ngomongi sapa sing ngomongi, sapa sing nata. Lamun ene sing nata sapa sing nata, kok aku urung tau ketemu. Paham ya, Mas? Tiange bisu dipun Mas Cito. Nek tiange bisu kan ra ono senoto. Sopo senoto? Kuwasa dhewe. Tapi kan ora diarani sempurnane wujud. Kuwasa niku sinten Mas Cito? Ya kuwasa kang nguasani hawa iki mau. Mangkane nek kowe ketemu karo tatanan sing kaya ngono kuwi, kuwi pitakone ngene Mas Indra. Kowe kuwi sing ndi? Enten-enten. Loh, ya kan? Ora ono. Tapi nek miturut sing kuwasa nggih Pak Cito nggih. Tiang-tiang winasi sing nang sampun kepanggih nggih. Makhluk pertama sak derenge enten menungso. Iku lak enten. Enten langit, enten napa-napa. Niku kinten-kinten kula pengin ngertos makhluk pertama lho Pak Cito, mboten menungso pertama niku napa kinten-kinten Pak Cito. Wis. Dadi ngene Mas Indra. Menungso pisanan kuwi ora ana, kewan pisanan ora ana, anane ucapanem dewi. Wis onone ucapanem dewi sak jerone laku Mas Indra ya. Nek sampean pengin ngerti, sampean golek plastik. Ya, golek plastik sebul. Nyebule aja kaya umum, nyebule ngene. Terus diikat tali. Selehno. Apa ngono jero kuwi sing ana? Wis. Hawa. Hawa. Nah, hawa niku riyen pundi kali sinar matahari? Hawa. Hawa. Dhisik hawa. Srengenge urung ana, Mas. Srengenge urung ana. Hawa niku kinten-kinten nek sakniki, hawa sing paling ageng niku wujude napa, Pak Cito?
Aja hawa sing paling gede, Mas. Hawa kuwi ora ono, Mas. Gedhe ora ono, cilik ora ono. Hmm. Nek niki namine napa, Mas? Ikilah ku utuh. Niki kok sing niki. Ku utuh. Mm-mm. Iki ngger mergo tatanan iki wayahe bongkar, mula ati-ati yen iki maca swara rungokno. Aku dhewe ya ora ngerti, Mas Indra. Sing ditok aku. Wong aku anane ya ora ono, anane ya ora ono. Mula sampeyan tak wae aran kawit biyen, Mas Indra lan dulur-dulur poso ngeblengo, poso ngeblengo ben kowe iso ketemu karo sampeyan dhewe. Eneng pangeram-ngeram apa jagat bakal digelar piye, sampean bakal ngerti piye, ing kono sampean ora heran. Mula lamun iki engko eneng pangeram-ngeram bongkar tatanan, ing kono kowe kudu ati-ati sebab menungso padha goleki kohowo-howone piye, cara ilmune piye, cara dungane apa, kok iso kaya ngono. Lah kuwi engko bakal kebuka, nek wis kebuka aku ora iso nduduhno sing aneh-aneh mergo ono sing maha wujud dhewe sing natakno. Dadi tatanan kaya apa aku ora ngerti, Mas Jendra. Moro-moro padha-padha menungso kuwi nglakoni urip ing wektune wis padha tumeka nggal siji. Dadi nek sampean takok jaman biyen sing pisanan apa? Sing pisanan ora ono. Mergo sing ana pangucap iku mau. Wong biyen ngarani enenge srengenge, enenge surya. Surya ki apa? Swarane dhewe ki mau. Dadi tatanan etan. Apa bentuke? Nanti panggoni. Piye rupane? Kok iso ngarani etan iki piye, jajan? Paham maksudnya? Nak kono gini, landi. Dah terus kono kau apa? Paujutan ucap. Dah kaya serengenge, serengenge kena kini ki. Dah kaya, kaya paujutan ucap. Paham mas maksudnya? Mangkane, nak kene kape ki mas temu ni. Mangkane nene wong ngomong opo ae kowe kudu iso meneng, larem no dhisik supaya kowe goleki sapa sing dawuh iki. Lah nek kowe urung ketemu karo sing dawuh iki terus piye? Mulane jati dirine wong Jawa iso nduduhi apa-apa tapi nganggo meneng. Ketemu karo ku utus sejati kuwi mau. Mula winasis jaman semono padha ngumandang hawa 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 kuwi mergo tumeka meneng kuwi mau. Ngono, Mas. Nggih. Nek monggo lanjut. Terus ngeten Pak Cito. Kata hinggang taklet bedanipun antara nasib lan takdir. Nah, nek miturut kula sih, tuko mungkin Pak Cito hinggang langkung paham ya. Takdir niku sejatosipun sedaya menungso niku saged menciptakan takdiripun piyambak-piyambak. Buktine kathah soale tiang waune napa uripe biasa-biasa mawon, tapi karena kerja keras, kulat, kerja cerdas saged berubah nggih kan. Niku contone kathah sanget lah. Nah, nasib niku miturut kula ketika seseorang gagal menciptakan takdirnya sendiri, ini ku namine nasib. Mboten kok sumedaya nasib lan takdir niku ditentukan kalih Gusti. Ya niku kula sing mboten pati cocok. Nah, monggo dawuhe Pak Cito pripun. Nasib kuwi ora ngerti apa sing wis diponisno. Mergo nasib iku sejatine ana kedadian sing wis dirasakno, sing wis dipungkasi karo rasane pikiran. Kuwi diarani nasib. Lamun ana tembung nasibe menungso kuwi digantungno karo Gusti, kuwi Gusti dhewe kuwi sing ora iso mbok arani, mergo sejatine awakmu dhewe kuwi sing dikuasakno. Yen to takdir, takdirmu kuwi sing kaya apa? Wong kowe dhewe kuwi ora ngerti kowe dhewe. Ning kowe iso bakal nemoni apa wae nek wis iso ketemu, ing kono kowe iso nata apa-apa. Conto Mas Indra. Ya. Lamun tak aku ki darane nasibku kudu kaya ngene,
aku nasibku ki ora ono mergo aku iki nasibe muk ngomong tok. Jadi nasib ki muk ngomong tok. Ya, nasib awak iki. Yo. Muk ngomong tok, kamangka garitane laku. Menungso kudu ngerti uripe dhisik. Balik meneh. Sejatine iki kita bahas wong Jawa ya. Iki kita bahas wong Jawa. Sejatine wong Jawa, wong sing ngerti Jawa. Ya. Jawa kuwi njawani jiwani Jawata. Jawa njiwani njawani Jawata. Jawa kuwi jojoh jajahane uripe dhisik. Ngandani lakune dhewe apa ae woho-woho nemoni kowe kuwi tandane kowe kudu ketemu karo uripem dhewe. Mula nek kelebu tembung Jawa kuwi wong sing ngerti prapat laku. Aku iki pengen ngomong apa? Kira-kira omongan iki pas apa ora? Aku tak meneng dhisik. Tuh, omongan iki berarti pas tak sampekno. Terus kowe ape maca apa? No kono kudu ketemu. Ya kuwi sing diarani njawani. Njawani laku apa kowe kudu iso paham nalika aku ape budal rono. Kusik, tak meneng dhisik. Yo budal, engko oleh ngene. Tatanane ngene. Terus Jawata, kowe kudu tumeka apa sing tak karepno, mergo no kono kowe kudu iso nuduhno. Dadi contoh ngene Mas Indra. Uripe kita iki nek berbicara tentang kuwasane sing maha kuwasa. Sejatine sing maha kuwasa ki wis ndhawuhi awak dhewe ki lengkap. Tinggal kita dhewe ki peka apa ora. Wis. Itu kan enggak pas untuk umum gitu. Yang saya tanyakan kan untuk umum. Untuk umum. Iya Mas, nek untuk umum. Lah, karepku ki aku wong dulur umum tak kongkon padha ngono maksudku iki kok. Maksudku iki ngono, ngono lho maksudku. Jadi ya, tapi yo intine bener sampean Mas Indra, ya. Bener. Apa sing sampean kemukakan mau pancen bener. Jadi nasib adalah sesuatu perjalanan hidup sing wis kita terima, ya kan? Di situ kita merasakan ono sing kegagalan iku mau, ya kan? Ono sing keberhasilan. Sedangkan kata-kata takdir iku juga ono sebagian mengatakan seperti itu. Tapi jenenge menungso akeh Mas Indra ya, silang pendapat iku tak anggap okay. Ngono. Sing penting kita iki mau iso menerima keadaan okay. Iku. Tuh. Enten anu Pak Cito. Pitakenan iki tiyang Jawi niku lak mesti identik kali sedulur papate ngoten lho. Mas. Iki panglet. Orang tuanya sedulur papat itu siapa sebenarnya? Kalau kita kan jelas, orang tuanya kan jelas. Dipun iki. Iki pertanyaan yang lucu ya. Tapi perlu dipahami. Makanya aku tatanan iki nyambung tapi aku rapatek mapakno dulur ya. Mergo sedulur papat itu sejatine manjinge ono kayangan. Kayangan. Jadi ngene. Lamun to sedulur papat iku diarani sejatine ana tenanan, iku mesti bukti ana. Nggih. Okay. Tapi mergo kayangan iku mlebone nggone kayangane gagahane swara, dadi akhire ora ana. Iya kan? Lah mangkane saiki nek aja njogo ngono. Kowe engko tak gawe gagahan wae ngene. Sedulure wong tuane sedulur papate nanti nanggone Pak Ngucapem. Nanggone Pak Ngucapem iku ya. Dadi pangucape laku iki ngene. Wis nek eneng wong sing iso makane aku kan ngomong, nek eneng wong sing iso ndudono sedulure sing sejati. Takoki dhek iku sapa? Wis ngono. Mergo sejatine nek aku pribadi Mas Indra, iku kayangan Mas Indra. Paham ya, kayangan iki paham ya. Dadi kayangan iki
ora halusinasi tapi semu wis mulai ya. Terus ini Pak Cito, kalau orang sudah meninggal nanti apa masih bisa ketemu sama keluarganya, anak-anaknya? Aku aja kok jawab loro kuwi Mas. Aku aja pokoke pertanyaan loro kuwi. Iki aku isek rung oleh buka. Nggih. Loro pokoke pertanyaan loro sing tak tolak. Nek liyane tak jawab. Pokoke nek sing sing aku didhawuhi aja dhisik tetep tak tolak. Kalau orang sedang tidur, ruhnya pergi kemana Pak Sito? Nah, kuwi rata-rata pertanyaane ngono. Kuwasa nekane wujud, wujude swara. Kuwi ora ana sing iso ngarani, mergo sing iso ngarani ya sing nguwasa tok iku mau. Gak iso kuwi. Siap. Berarti ini tentunya ini buat tenan-tenan apa-apa. Orang ana apa-apa, pangucapan tok kuwi lho sing ngono. Mangkane kan ngono to. Kono loetan. Kidul loetan. Kidul. Kidul kulon, kulon, lor kulon, lor loretan. Nanti manggone, no kene kabeh. Nah. Lamun to kowe muni etan kono, kono kuwi ndi? Ya jajal goleki. Rupane apa? Bentuke piye? Yo aran tok, lah yo aran tok tenan. Kan kok kene iki kan. Mangane sampean takon goleki. Sing dawuhi kuwi lho golek ana dhisik ben kowe ketemu. Apa alasane kok dadi etan? Tatanane laku. Mangane enak wong muni ngene, sik iki anu roll ke belakang. Nggih. Enak wong muni ngene. Sing di sing jenenge Arya. Sing ki ngono ya. Apa dodo dudu jeru apa ati? Lah sampean tau ora ati nem, kok muni ati. Ayo sampean tau ora ati nem. Sampean tau ora ati nem. Atine pitik nanti kok. Nah. Rata-rata kan ngene kan. Nggih. Apa tau ora ati nem? Kang mengko ati ki sing piye wong ati ra beda karo ati gumbalan darah kuwi. Ati ki awakmu iki dadi titikan. Iki lho dadi titikan. Sing dititik cangkem iki mau. Panguwasane tatanane wujude ucap iku mau. Lha iku kiasan kabeh dulur jatine. Makane temonono dhisik supaya kowe ketemu. Mula derene jantung janjiku tunggonono. Lha nek kowe duwe janji karo aku tunggonono ucapane dhewe iki mau. Kan ngono. Paru-paru papakno, kowe iso mapakno roh opo ae? Kowe iso mapakno tembung, kowe bakal ngerti opo-opo. Iki ngetose wong gagal. Mana gagahane ndakno lakune nggawe wujud. Iki sing kudu iso gagahe kan iki, gagahe lakune wujud. Wujud opo nek kowe iso gagahe pangucapem dhewe, kowe bakal ketemu. Wis. Nek tiyang anu Mbak Cito. Badhe nikah tapi gagal mergi weton. Gak dapat restu orang tua ini sarane jenengan pripun? Ngene. Lungguh swara kuasane wujud, lungguhe kuasa kuasane urip, dulur. Yen to ana sedulur kita sing arep pasatuan, ing kono wong tuwa ana sing kekeh karo gugon duhun, karo petung, ing kono aku setuju ngelakoni tembungku ngene. Yen wong tuwa iku mau ngerti apa sebabe kowe kok ora setuju krana pikiran apa ing kono ndadekno sebab ganjelane pikir ora sek, ya sampeyan nyoba nglakoni dhisik. Wis, ngene dulur ya. Aku tak maca. Eneng tembung sing diarani ketemu gehing. Wage karo paing. Yen gehing kuwi wis dadi garitane laku, akeh wong sing padha gak wani ing kono sampeyan lakwa dhisik sing seneng iku mau maksude. Ya, utawa wong sing ora ngijini mang apa maksude? Mergo ngene, menungso kuwi ana sing nguasani wujud. Yen wujude menungso kuwi dikuasane karo hawa, hawane urip kuwi dikuasano karo wujude sing maha urip, uripem dhewe kudu iso nekani kuasane dhewe. Artine yen wong duwe paugeran iku kadang-kadang pas, kadang-kadang ora. Wis, yen. Dadi biyen aku ya kena tak buka omonganku. Biyen aku anggar kemis pon, aku rawane metu nanti-nanti. Dawane ya. Mega rugi, kecelakaan, itu pasti. Wis pasti pokoknya. Mergo tatanan aku anggar kecelakaan, sengaja yang kemis pon. Mergo hitungannya jadi gini. Akhirnya aku poso,
tahapan demi tahapan. Akhirnya nukono didawi ku utuh kuoso urep ono utuh kuoso kuoso nguasane utuh. Nah, sak jerune aku mulai masuk tatanan 2015 bulan 8 tanggal suworo tumeka engkono lepas kabeh sak nengi wis putus akhire. Nah, mangkane aku menehi arahan dulur-dulur, nah eneng sing ape nikahan gak direstoni karo wong tuwa, engkono aku mbantuku ngene tok. Nek sampeyan seneng, calonem seneng, wong tua ora seneng, sampean kudu iso golek legane ati supaya wong tua ki ngijini. Nek krono satuan tok lho ya. Tapi nek krono mergo wong tua iki gak iso nerima apapun dasare, ya iku aku sing gak iso bantu piye-piye. Mergo hak nomane wong tua. Ya kan? Kadang-kadang ana wong ini omong kuwi jere wis mesti apike tapi dinyatakno ora sesuai karo buktine. Omong kuwi jere mesti eleke dinyatakno gak sesuai karo buktine. Kan seperti itu, ya kan? Makanya nek aku pribadi meneh aran dulur-dulur ayo podo poso ben aja sampe kegulung jantrane ucap sing urung mapan niku mau. Ngono Mas Indra. Nggih. Nggih Pak Cito. Sampun cekap, matur suwun sangat sedaya aturipun. Mugi panjenengan sekeluarga sehat selalu. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur suwun wujud kanthi selamat sekabane dulurku. Aku piro-piro luputku aku jolo sepuro. Muga-muga bosen tak sampai no iki temuko sejatiku kabeh diterima. Salam kanggo keluarga besare sampeyan kabeh dulur. Muga-muga tansah pinaringan wujud kanthi